pukulun Bathara Brama. Ayo tak dereke Mas. Dewa duka pamarang kang dureng perang ngutane arum iki Brama kang wis bali ngadhep ana ngarsa ulun Rama Pukulun sowan kula ngriki namung badhe masrahaken dhateng wayah Dresanala ya Brama Durga wonten dawuh Dresanala wis pinasrahake kalawan panjenengan lulun mara diage purbanen Durga meninggih dhateng sendika ngesake dawuh parang nyuwun pamit Pukulun. Dresanala manut ya nggredeni sira nganti tiba ya marang kayangan Suralaya awit ana dawuh sangkong Kyang Rama Pukulun Bathara Guru nun inggih Sang Betari sampun kepunten wigatos ingkang pundi dene paduka nimbali kang putrapun Dresanala wonten dawuh mulane jeneng kita temukan papan kene wigati dipisahke dening Janaka. Wektu dina iki sira rasang ngetuni marang lunganing Janaka. Ning kepara bakal mulya uripmu awit dina iki bakal winengku garwa. Anakku Dewa Sarani sinengkake prameswarane Praja Tunggul Malaya Dresanala. Waduh, Eyang Bathari. Menawi tetela mekaten sampun dados pitempaten boyo kula. Kula purun sesandingan jajar kalian sawening priya menawi panengah Pandhawa Raden Janaka. Menawi kula mboten sesandingan karo Raden Janaka, pilawur kula entengaken pejah kula Pandya Betari. Yen ngono kowe nampek marang anakku Dresanala, monggo ingkang badhe mastani. Awit menika sampun dados sumahing batos kula. Kowe gelem ngladani Dewa Sarani apa ora? Kuninggih ngantos kukuting jagat kula dereng kepareng angladosi dhateng Prabu Dewa Sarani. Patobat temelah kok nyerek ati kene margane patimu Dresanala. Anggep ya apa? Nampak marang aku Dewa Sarani. Dodong ngundak lir kinetap Dodo bang mawingo wangis Kumedot padoning labdi Foto kowe mangkono Bathari Durga wis mala ganteng marang Sang Dresanala. Wis ilang rasa widadarine paniayah budining sato. Nalika semrawit saking pambeka ing Bathari Dresanala ing sura datan kajarak satemeh nguwataken lairing poneng jabang bayi. Bro saking nggo garba kang nembe yuswa 7 candra. Miyos kakung ketingal pegik warnanira. Sareng kanyan kamtakaning Bathari Dresanala. Apa dadak gawe barengku? Ayo. Kelung medeni apa ora? Anggap ya apa? Durga, wonten dawuh Pukulun.
para jeneng ulun melu mangayu bagi awit Dresanala wis resik saka turasing Janaka. Ketitik jabang bayi kang kinandhut kang lagi umur 7 sasi iki tumulis brol saka nggo garbaning Dresanala kang mangkono Durga. Dresanala tumuli enggal kaboyongna tunggul Malaya. Ninggih dhateng sendika saken dawuh Dewa Sarani wonten dawuh Kanjeng Ibu. Marang gageti upakara Dresanala nggih saken dawuh Kanjeng Ibu. Kula Pendra wonten dawuh Rama Pukulun ulun perintah marang jeneng kita Indra tumuli kayangan Suralaya kudu resik saka turasing Janaka. Sapa wae ingkang ngembet marang jenenge Janaka mangsa bodho anggon kita bakal murba Indra. Nggih saken dawuh Rama Pukulun. Kakang Temburu ana apa Yai Indra lan Kakang Yamadipati ya ana apa Yai Indra antuk dawuh saka Rama Pukulun Bathara Guru yen to kayangan Suralaya kene ora kena diambah Janaka sak cindhile abang gandeng jabang bayi iki metu saka nggo garbaning Bathari Dresanala tegese iki turasing Janaka. Yen ngono bayi iki ayo digawa nyangarca padha wae. Dipasrahke sapa sing gelem ngopeni jabang bayi iki? Yen aku ora ngono Yai Indra. Paman Pukulun wis paring dawuh yen to kene kudu resik saka turasing Janaka. Mangko yen digawa nyangarca padha diwenehke marang pawongan mesti besok gedene arep goleki wong tuane lanang. Kuwi malah bebayani. Prayogane piye? Yen aku prayoga, luwih becik bayi iki ayo cemplungke kawah wae. Cemplungke kawah. Iya. Karepen dadi intiping kawah Candradimuka. Bayi iki cemplungke kawah lebur tumpur dadi lebu. Mbok aja sia-sia ta. Bayi si abang rung duwe dosa kok. Lah kok to lebokke kawah iki kepiye? Ngalah. Lah kok timbang dititipke wong nek wis gerang malah goleki. Yen dicemplungke kawah ora wis lebur tumpur dadi lebu. Aja mesakno. Nadyan dikaya ngapa, nadyan isih bayi wis duwe nyawa. Kuwi ya titahing Gusti Kang nyipta jagat. Banjur kepiye Kakang? Ora sang gagas lambene Yamadipati. Yen gagas ki malah ngendon-ngendon ayo. Bayi iki cemplungke kawah wae, cemplungke kawah wae. Eling. Alah eling apa? Wah. Lah kok arep dak sia karo jabang bayi sing ora dosa. Gusti ora sare. Dewa kuwi ya titah ora beda menungsa, mung nggone wae sing beda. Lah kok dak sia karo sak pepadaning titah ki arep nemoni lelakon apa dewa-dewa iki.
ora sandat tak mandek mangu. Apa sing tak pikir? Wong wis entuk dawuh kok. Kudu resik saka turah sing Janaka. Ayo, cemplungke wae. Coba dilimbang meneh. Kuwi bayi abang kira-kira kowe tega apa ora ya Yendra? Kudu tega, ora tega ki ngapa? Apa kowe gelem kena siku dendaning Kulon Bathara Guru? Ayo. Yen ana apa-apa sing nyangka ya awake dhewe. Ya mau dipati ya mau meneng ora melu apa-apa. Aku ki rak mung ngelingke. Kuwi padha-padha titahe sing nyipta jagat. Mbaya rada duwe welas sithik. Aja meneh karo menungsa karo kewan wae ya kudu ndirasa. Welas apa yo tak cemplungke kawah kesuwen iki. Aida. Wah. Janiki dewa apa preman? Dewa kok ora metung iki iso piye ta iki? Karmu eneng apa-apa sangganen dhewe ngono. Megegek ugek hemel-hemel sadulita. Lae. Ngatasi dewa kok watake do kaya kewan kabeh. Wanuh wani gendak sikara karo jejabang sing ora dosa. Cemplungke jroning kawah Candradima tujune kok Semar ki ngawat-awati saka kadowan. Aku arep nyuwun karo sing nyipta jagat. Yen bayi iki luput karben lebur tumpur dadi lebu. Ning yen nganti bayi iki ora luput, muga Gusti bisa paring piweleh lan nyelehke para dewa-dewa sing dak siya kae. Aku tak nyoba dadar ketrimaning urip kuwi. Tansah marep pamoring sukma. Sinukma ya winah ya ing ngadepi. Sinimpen tolong ing kalbuung. Pambukaning warana tarlen saking liyep layape ngaluyut. Pindha pasating sumena sumusup ing arah sejati. Wata kowe mangkono. Wis sinemplungaken kawah Candradima nenggih jejabang kang isih abang. Dening sang ya para dewa. Ing mangke Kyai Semar Badranaya nyaketi ungganing kawah Candradima. Sinartan Kyai Semar meminta sih wilasane Gusti kang nyipta jagat muga kasebadan kang dadi pamintane. Nalika semono wis ketingal katedha ing latu punang jabang bayi gumrubuk suarane kang daono kaya alun gulung gumulung. Nanging ana kaelokan. Risang jabang datang bisa mati. Awit nalika semono ana nur soroting Gusti kang cumlorot manjing marang jabang bayi kang madyan Candradima dadak sakala. Punang jabang malah dadi jejaka polatan ladak. Sigra miyak kang daono jedul saking kawah Mahaprabha kang gegirisi. Gunjang ganjing langit kalap-kalap kantun lirikin sanging sang maweh gandrung ora lidak ujare wong japlok ing atase digodhog dening kawah ora lebur lah kok malah dadi subur iki
kasebadan sing dadi pamintaku. Semono sing dadi pangawasaning pangeran. Kowe sapa? Jenengku Semar. Semar ki apa? Semar ki jeneng. Dadi yen nyeluk aku nganggo tembung Semar, aku mesti wangsulan. Lah aku iki sapa? Kowe durung duwe jeneng, Gus. Aku ana jeneng Semar. Nek jane dudu kewajibanku menehi jeneng marang kowe. Ning gandeng kowe kuwi wis gedhe, tur dasare durung ketemu wong tuamu. Kowe jejaka kaya ngono, yen ora enggal duwe jeneng kaselak mesake kahananmu, Gus. Iya. Sadurunge aku njaluk pangapura marang wong tuamu, muga jagat neksenana. Kowe bakal tak wenehi jeneng kang jumbuh marang lelakonmu. Olehmu dadi jejaka ngene iki merga digodhog dening uwisaning geni. Mula dina iki kowe tak paringi tenger Bambang Uwisanggeni jenengsen jagat saisine. Matur nuwun Semar. Tambah ana Mbah. Oh iya. Matur nuwun Mbah Semar. Bareng aku tak wenehi jeneng Wisanggeni, rumangsa seger awakku Semar. Lah, kuwi jenenge kowe cocok lan kuat nganggo jeneng kuwi mau, Gus. Kowe mau kandha jare aku durung ketemu marang wong tuaku. Iya. Aku takon kowe Semar, wong tuaku sapa? Piye iki? Malah judek pikirku. Piye? Mara kaget tuduhna wong tuaku sapa? Iya. Wisanggeni. Apa Semar? Nganggo Mbah. Apa Mbah Semar? Nah, ngono. Yen kowe tekon wong tuamu sapa, mara gage kowe mlaku kae sawangen. Wong sing do nganggo jubah padha keklumpukan ana kono kae cedhak ana takono wong tuamu sapa. Mengko yen dheweke ora ngerti tabok ana anut.